tanpa pesta kabur jroning susah lan bunga sadengah kaanan aku angidung memuji syukur Yeku kasado. Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Rebo Kliwon 28 Januari 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer pakaryanipun Gusti. Pakaryanipun Gusti. Para adiyuswa, gesanging manungsa punika boten saged namung miturut pemanggihipun piyambak. Bilih wonten pemanggih, sing penting aku ora ganggu liyani, lan sing penting aku ora diganggu liyani. Pemanggih ingkang mekaten punika nggambaraken bilih diri kita pribadi tasih wonten pemanggih ingkang kirang sae. Wontene gesang kita tasih kangge diri kita piyambak, bebasan awakmu yo awakmu, aku yo aku. Pawawas ingkang mekaten punika kadosipun sampun sae lan leres, nanging kasunyatanipun boten trep lan boten bener. Pitedhahipun Gusti lumantar Rasul Paulus ing Filipi 2 ayat 11 ngendika, minangka putraning Allah kang tanpa cacat ing satengahing golongan kang keblinger lan blasar iki, satemah ana ing satengahing wong-wong iku kowe sumunar kaya lintang-lintang ing jagat. Ing mriki nedahaken sesambetan ingkang raket adesipun manungsa kalian Gusti ingkang kebak kaendahan, kaelokan lan katresnan. Kita kasebat kados dene lintang ingkang sumunar, gegambaran ingkang endah sanget. Gesang kita sejatosipun sami nyadong berkah saking Gusti. Pasesinipun Rasul Paulus ingkang kasebat ing Filipi punika ngajak kita mangertos lan pitados dumateng Gusti. Gusti punika sumbering kegiatan, kasantosan lan katentreman kita. Gusti tansah ngayomi kita mungkasi pepalang rupida ing satengahing gesang kita. Karena punika kita dipun timbali kangge nindakaken sabda pangandikanipun kanthi temen. Para adiyuswa, gesang ingkang kebak katentreman lan manah ingkang ayem ndadosaken kita saged lelados nindakaken pakaryanipun Gusti. Mekaten ugi kita kagungan pengajeng-ajeng bilih Gusti tansah nganti lan mitulungi gesang kita. Kita kedah sadar bilih kasunyataning gesang kita sadinten-dinten. Kita punika ringkih, kita boten saged ngrampungaken perkawis ing satengahing gesang kita ngangge kegiatan diri kita piyambak. Karena punika monggo kita tansah kumandel dumateng Gusti, senajan lampahing gesang kita pinanggihan margi ingkang rumpil. Kita tansah pitados Gusti Allah tansah mitulungi lan berkahi kita. Monggo kita sami sumindhe ing Gusti lan sami njagi gesang ing donya murih tansah endah. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut bilih gesang kawula tansah sumindhe ing pakaryanipun paduka. Paduka berkahi para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang tansah nganti lan ingkang tansah berkahi. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nadang sakit, kawula pitados menawi paduka badhe maringi bagas kesarasan. Kawula pasrahaken Ibu Bambang HN wilayah 6 GKJ Magelang ingkang wedal sakmangke mlebet ing griya sakit malih. Kawula pitados paduka ugi tansah makarya matema Ibu Bambang HN menika ingkang nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang wedal sakmangke wonten ing pemulihan. Kawula pasrahaken Bapak Suparmin, Ibu Sriati Sutrisno, Bapak Irfan Sugianto, Bapak Joko Umboro, kaudinipun sedherek kawula ing GKJ Antepi
ingkang nembe nandang sakit lan ing pemulihan, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Mbah Tuminem lan Mbah Jah. Sederek kawula ing GKJ Telepok, kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi, kawula pitados paduka ingkang badhe maringi bagas kesarasan. Sawetawis sederek kawula ing GKJ Pugeran ingkang nembe nandang sakit, Bapak Winarto, Bapak Minto Taruno, Bapak Bambang Sugiri, Bapak Rakino. Sawetawis sederek kawula ing GKJ Klaten, Bapak Joko Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Kawula pasrahaken sederek kawula ing GITJ Trangkil, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Kawula pasrahaken Ibu Wahyuningsih Wakijan wonten ing GKJ Ngablak. Kawula pasrahaken warga GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto, lan Ibu Sumiati. Kawula pasrahaken warga GKJ Magelang, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cili, Ibu Pratiwi, Bapak Mangku, mekaten ugi Ibu Otnia Ngatius ing Wonosari, Bapak Edi Mursetyo ing GKJ Kabluk, Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing GKJ Wedi. Kawula pasrahaken ing GKJ Krapyak sederek Setianti, ing GKJ Mijen Ibu Borwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom. Ing Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widardi, sederek Esti wonten ing Wonocatur. Kawula pasrahaken sederek kawula wonten ing Semarang Barat, Ibu Lini Sutopo. Sederek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resbiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sederek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tugiman. Lan kawula pasrahaken ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi, ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Gundang Winangun, Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Kawula pasrahaken para adiyuswa lan sinten kemawon ingkang wedhasak mangkin nembe nandang sakit. Kawula pitados paduka ingkang badhe nyarasaken matemas sederek kawula menika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga lan pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.